Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah wa nafa'ana wa bihi bi ulumi wa adab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qaidatun tawi iki ku ana kaidah. Wa hukmu fasidil uqudi lan utawi hukume piro-piro akad kang rusak iki intifatus sifat ilal mausuf diterangkan idza sodaro ing dalem nalikane metu apa akad min rasyidin saking wong kang pinter iku hukmu sahihiha kaya hukume sae pira-pira ukut. Idza sadara dalam nalikane metu apa fasidul ukut ya rujuknya biar mufrad. Idza sadara dalam nalikane metu apa fasidul ukut iku hukmu sahihiyah. Fid domani ing dalam masalah nempui wa adami lan ora ana ning doman. Li anna sahihal aqdi krana satemene sahih akad kang sahih berarti sifatul mausuf iku idza iqtada ing dalam nalikane natrapi apa sahihal aqdi abdomana ing nempui ba'dal qabdi sawise nampa makud aleh kalbai kaya adol wal qardi lan utang iku fafasiduha mongko utawi rusake akad iku aula luweh ngehaki. Maksudnya piye? Luwih ngehaki ing dalem natrapi doman. Karena akad yang sahih saja ketika menuntut adanya ganti rugi setelah dikobet, maka ketika rusak itu lebih layak untuk diberi beban untuk diberi ganti rugi. Au adamahu atau iktado adomana au adamahu utawa ing ora anane doman kal marhuni kaya perkara kang den gadhekaken wal mustajari lan perkara kang den sewaaken wal mauhubi lan perkara kang den awehaken iku fafasidu mongko utahi fasih ahad iku kadzalika kaya mengkono-mengkono aula ai adami iktidoi doman. Ketika akad sahih saja tidak menuntut sebuah doman, maka ketika akad yang fasih juga lebih sangat layak untuk tidak diberi doman. Far'un utawi kiku ora cabangan. Laurahana lamun gadhekaken sapa wong saean ing suwiji-wiji. Waja'alahu lan dadekaken sapa wong ing syek mabian ing perkara kang dendol. Minal murtahin dadi nek ba'a min itu bermakna apa? Lam atau bermakna ala. Ala atau li. Minal murtahini maring do saking. Minal murtahini maring wong kang tampa gadhe. Nek maknane minnya itu dari, ini enggak bisa menjual dari. Menjual kepada ba'da syahrin ing dalam sakwuse saulan au ariyatan atafe njat alahu mabian au ariyatan utawa dadekaken ing barang silihan lahu maring murtahin ba'da sakwuse syahrin bi an syurita kelawan ento den syaraataken apa ba' lan ariyah fi aqdi rohni ing dalam akad rohen summa qabadahu nuli nampa ing syarton sapa al murtahin atau syarton apa syek rujuknya summa qabadahu syek ya namanya ya dikobat itu bukan summa qabadahu nuli nampa sapa nampa ing syai'an duduk syarton sapa al murtahinu wong kang tampa gadhe lam yatmanhu mongko ora nempui sapa murtahin ing syai'an mau qabla mudhi syahri
sadurunge liwati sak bulan. Wa in alima senajan ngerti sapa murtahin fasadahu ing rusake rohen alal muktamadi ing atase kaul kang den gawe tetanggenan. Kenapa kok fasad? Kenapa kok fasad rohennya tadi? Selama kan ngomongnya setelah saya gadekan sebulan nanti saya jadikan barang yang dijual nanti atau dia jadikan sesuatu yang dipinjam. Ketika sebelum sebulan ternyata kok rusak di tangannya murtahin, itu tidak ganti rugi. Wa in alima fasadahu, meskipun dia mengerti rusaknya rohen. Kenapa? Karena kemarin bab gade kemana? Tidak boleh apa? Syarat yang membahayakan. Wala yasihu bisyarti mayaduru ka'ala yuba'a idal mahal wa kasyarti manfaatihi. Itu ketika rusaknya sebelum sebulan. Tapi ketika sudah sebulan, karena kalau sebelum sebulan tadi masih yadunya yadul amanah, maka tidak lam yad manhu. Ketika sudah sebulan, yasiru bai'an al-aridan fasid, maka terjadi bai' dan ariyah yang fasid. Kenapa? Karena mentaklek itu menggantungkan akad dengan habisnya sebulan. Al muktamad wa dhamanahu lan nempui ba'dahu wa dhamanahu mendomina yatmanhu wa dhaminahu lan nempui sapa murtahin ing syai'an mau ba'dahu sakwuse sahar li anau kara sak temene rohen bimakna marhun iku yasiru dadi apa rohen iku bai'an au ariyatan utawa ariyah. Maksudnya akadnya ya. Fasida ini kang rusak karone. Karena rohen tadi, gade tadi ketika digantungkan setelah sak bulan itu menjadi fasid li ta'likihima krana den gantungaken bai'an au ariyah bingki doi syahri kelawan tutuke sak bulan. Karena tidak boleh ditaklek. Harus luzum. Fa'in qala mongko lamun ngucap sapa rohan tuka gadeaken sapa ingsun ing sira. Saya gadekan kepadamu barang sesuatu fa'ilam aqdi. Mongko lamun ora bisa nyaur atau ora nyaur sapa ingsun indal hululi nalikane wektu ngencengi den, waktu harus melunasi. Fahuwa mongko utai marhun iku mabiun perkara kang dendol mingka maring sira. Jadi meskipun tujuannya rohen itu kan dijual, tapi bukan seperti itu caranya. Jadi ketika waktunya itu sudah harus melunasi, tidak serta-merta murtahin bisa menjual, harus murajaah dulu. Itu nanti dia masih belum berhak menjual sebelum ada izinnya. Fasada mongko rusak apa albe. Tapi la rohnu ora rusak apa gade alal aujah. Gadenya enggak masalah. Karena li'annau qasat temene rohin kulam yastarid ora nyarataken sapa rohin fi dalam rohin sayan ing suwiji-wiji. Yang sah itu rohnya, mabeknya baiknya yang enggak sah karena menggantungkan baik dengan kejadian datangnya setelah dengan waktu, menggantungkan dengan sebuah waktu. Saya jual barang ini nanti sebulan setelah ini kepadamu. Nah terus apa nggak boleh? Ya boleh, nanti setelah bulan itu baru akad lagi saya jual gitu loh. Kalau menjual pada waktu itu nggak sah.
Memang nggak sah karena masih ditaklek. Supaya sah bagaimana ya, nanti ketika setelah 1 bulan ya diakati baru gitu maksudnya. Bukan nggak boleh. Walau lan iku kedue murtahin, ail murtahini tolabu baihi. Lah ini setelah tolabu bai'i utawi nuntut adol ing marhun ay al marhuni. Au tolabu qada'i daini utawa amrih nyauri utange rujuk ini kalau milik idhofahnya itu berarti milik. Daini utange murtahin. Maksudnya utangnya murtahin yang belum dibayar oleh rohin. Ilam yubak lamun ora dendol apa marhun. Wala yalzamu lan ora wajib arrohina ing wong kang gadhekaken apa albai'u bi khususi kelan khususe be. Bal innama yatlubu balik angin mestine nuprih sapa al murtahinu ahadal amro ini ing salah sijine perkara loro. Jadi enggak harus menjual. Karena bisa dilunasi. Jadi murtahin itu hanya meminta saja, nggak bisa menjual sepihak. Wah, kalau dibayar tak dolai, nggak boleh seperti itu. Ketika inhala lamun tumeka mangsane bayar, inhala lamun tumeka mangsane bayar, apa dainun utang. Nah, wa inna ma yabiu lan angin mestine adol sapa arrohinu biidzil murtahini kelawan idzine murtahin indal hajati ing dalam nalikane butuh, belum waktunya hutang bayar, belum lunasi tapi kok dijual ya. Boleh, tapi harus izin murtahin. Karena ini haknya murtahin, li anna lahu krana iku tetep kedue murtahin fihi ing dalem marhun hakon ana hak. Wa yuqaddamu lan den dinginaken sapa al murtahinu wong kang tampa gadhe bisa manihi kelan regane marhun ala sa'idil huramai ing atase sekerine pira-pira wong kang utang. Fa in aba mongko lamun nyegah sapa al murtahinu al izna ing idzin kala mongko ngucap lahu maring murtahin sapa al hakim idzan awa idzin sapa sira fi baihi ing dalem adol marhun au abrihu utawa bebasno sapa sira ing rohin minaden saking utang. Jadi setelah dijual, uangnya yang paling berhak untuk mendapatkan hasil dari uang penjualan marhun tadi ya yang didahulukan adalah murtahin dulu, baru yang lain. Meskipun si Zaid itu punya hutang kepada orang-orang yang lain, tapi karena yang menerima akad gadai itu adalah Ahmad, maka Ahmad yang berhak untuk mendapat uang dari hasil penjualan marhun. Wayu baru lan den peksa sapa rohin ayu biru tegesin meksa ing rohin sapa al hakimu hakim ala hadil amro ini yang atase salah sijine perkara loro idza imtana ing dalem nalikane nyegah sapa rohin bil habsi kelawan den penjara wa ghoi dan liyane habs. Tahan dulu. Fa ina sara mongko lamun netepi sapa rohin padahal punya barang jaminan tapi dia enggak mau menjual dan juga belum membayar hutang, maka ya dipenjara. Al imtina. Halal imtina ing atase mbangkang. Au kana utawa napa sapa rohin iku ghaiban. Walai salan halih ora ana iku lahu kedue rohin apa ma perkara. Yuwafa kang den atau yufa aufa yufi yufa kang den sauri apa dain minhu saking ma ghaira rohni hale sak liyane perkara kang den gadheaken ba'ahu mongko adol ing marhun alaihi melarat ing atase rohin sapa qadin qadi alaihi melarat ing atase qadin sapa qadin ale ngatasi melarat ngatasi rohin sapa kondin. Kalau memang si Zaid tadi kabur, tidak ada uang lain untuk memenuhi hutang kecuali jaminannya, maka boleh dijual oleh qadhi. Ba'da subuh tidak ini sause tetepe utang
wa milkir rohin lan sause tetepe kepemilikane wong kang rohin. Oleh miliki rohin wa rohni lan sause tetepe rohin. Maksudnya piye? Maksudnya benar-benar si Zaid yang kabur tadi benar-benar punya hutang, subut dipastikan ada bukti transaksinya atau saksinya. Kemudian si Zaid tadi juga berhak atas barang yang digadaikan, bukan milik orang lain, bukan. Kemudian barangnya itu juga benar-benar yang dijadikan barang gadai, baru qadhi boleh menjual. Bakau nihilan anane rohin iku bimahali wilayati ing dalam panggonan kekuasaan qadhi dan Zaid tadi di bawah kekuasaan atau di daerah wilayah kekuasaannya qadhi. Wa qadha setelah dijual bagaimana lan nyauri sapa qadhi adaina ing utang min saman ya min samani anak tak gak? Hah? Hah? Setelah hak nggak ada taknya ya? Oh, sini ada taknya. Min samani saking regane marhun daf'an krono nolak. Ini alasan kenapa kok boleh lidororil murtahin maring bahayane murtahin. Ya, sebenarnya menjual bukan miliknya tapi ini darurat boleh. Wa yajuzu lan menang lil murtahin kedhe wong kang tampa gadhe apa bai'u adol marhun fi dainin ing dalem utang halin kang kontan bi izni rohin kelan izni rohin. Kalau menjual sepihak ya boleh, cuma harus izin. Syaratnya izin. Yang kedua wahadrotihi lan hadire rohin. Jadi rohin gak goib dan dia memberi izin supaya murtahin dijual, maka murtahin menjual sepihak. Bikhilafi kelawan bedani bek fi ghaibati dalam tingkah lungane rohin harus hakim. Kalau pas Zaidnya nggak ada harus hakim. Naam in qaddaro lamun mestekaken sapa rohin lahu maring murtahin asamana ing rega soha mongko sah apa bek mutlakon kelawan mutlak ling tifa itu mati krana dadi sepine salah cipta. Walau syarata lan lamun nyarataken sapa rohin lan murtahin ayabi'ahu ing ento adol ing marhun sapa salisun wong kang nomor 3 indal mahili ing dalem nalika tumeka waktune ngencengi jaza mengko wenang apa bai'u adol marhun bisa mani mislin kelawan rega pepadan halin kang kontan. Wala istaratu ora den syarataken apa murajaatu rohin fil bai'i. Apa murajaatu taren ing wong apa murajaatu rohin taren ing wong kang gadhekaken fil bai'i anal aslah karena satemene hukum asal iku baqa'u iznihi tetepe izine rohin. Bal murtahin bal murajaatur murtahin bal murtahini balik den syarataken taren ing murtahin anau kasatemene murtahin kukot yumhilu terkadang nyerantekaken sapa murtahin au yubri'u utawa bebasaken sapa murtahin. Jadi dibalik ya. Kalau Zaid utang kepada Ahmad dengan menggadaikan barang contohnya kitab umpamanya, ketika Zaid ingin menjual kitab justru harus izin Ahmad. Tapi kalau Ahmad tidak harus, tadi harus izin ya, maksudnya itu murojaah. Ketika sudah mendapat izin itu tidak disyaratkan untuk murojaah untuk konfirmasi. Tapi Zaid ini kalau mau menjual meskipun pernah diizini harus murojaah lagi kepada murtahin yaitu Ahmad. Barangkali Ahmad itu membebaskan gitu loh. Jadi biar nggak rugi jualnya.
sudah dijual ternyata terus nggak usah dibayar kan, berarti terlanjur terjual. Tapi yang namanya Ahmad itu nggak perlu murajaah lagi kepada Zaid. Wong Zaid punya hutang kepada Ahmad kok, entah dijual atau tidak, itu yang jelas Zaid itu harus membayar. Maka dia tidak perlu murajaah lagi, tidak perlu minta izin lagi untuk menjual barang gadai tersebut ketika sudah diizini tadi ya. Karena al aslu baqa'u idznil murtahin baqa'u idnihi, karena hukum asal masih ada izinnya rohin. Dah. Wa ala maliki lan iku wajib ing atase wong kang miliki marhun. Siapa yang memiliki? Bisa jadi min rohin saking wong kang gadeaken milik sendiri, au mu'airen utawa wong kang nyilihi lahu maring marhun mu'natun utai biaya lil marhuni maring perkara kang den gadeaken. Nanti orang meminjamkan masih punya kewajiban. Makanya berat meminjamkan. Karena fakoti rokikin koyok nafakoi budak, wa kiswati lan sandangane rokik, wa alafi dabatin lan panganane dabah apa panganane hewan gegeremetan makna aslinya. Ujrati rodi abik utawa ongkos balekaken budak atau wong kang minggat, wa makani hifdzin lan panggonane ngreksa biaya sewa tempat, wa i'adati malan balekaken perkara yuhdamu kang wa i'adati malan balekaken perkara atau marhun yahdimu ya jane kang rubuh apa mah ijma'an kelan sepakat ulama khilafan krana halin wayani lima maring perkara syadza kang nerecel. Recel itu yang keluar dari kaidah bi karena sapa Al Hasan Imam Hasan Al Basri. Dia termasuk mujtahid, cuma enggak masyhur. Jadi yang memasyhurkan mujtahid itu ya murid-muridnya. Ashabus Syafi'i memasyhurkan pendapatnya Mas Syafi'i. Nah kebetulan Hasan Al Basri itu murid-muridnya tidak memasyhurkannya. Jadi fa'in ghoba mongko lamun lunga sapa rohin au aksara ta fakir sapa rohin raja'a mongko lapor sapa al murtahinu ta taren sapa al hakim ing hakim. Tadi kan wong namanya punya hutang itu yang mesti orangnya itu butuh melarat ya. Tapi kenyataannya wajib tetap membiayai barang yang digadaikan. Kalau ini yang digadaikan budak ya dia masih butuh makan, pakaian dan tempat. Ya kadang-kadang ya justru malah nggak mampu, yang punya hutang masih masih membiayai tersebut. Maka caranya bagaimana? Ya murtahin terpaksa membiayai. Nanti dia lapor ke hakim. Walau lan iku wenang jadi supaya rohe juga biar mau mengganti. Walau lan iku wenang kedue murtahin al infaku tawi aweh nafaqah bi idzni kelan idine hakim. Oh tadi yang dibahas goba ya. Ketika fa'in goba maka ketika rohin kabur itu segera murtahin lapor ke hakim. Bi idzni kelan idine hakim liyakun supaya ana sapa marhun iku rohnan bin nafaqati aidon. Jadi hutangnya itu tambah. Hutang asli ditambah hutang biaya merawat barang gadainya tadi. Aidon. Fa in ta'adzara mongko lamun dadi angel apa istidzanuhu amri izin hakim. Wa asyhada bil infaqi. Enak paune enggak? Wa asyhada. Fa in ta'adzara wa asyhada lan gawe saksi sapa murtain bil infaqi liar jaa supaya jabel sapa murtahin raja mengko kena jabel. Jadi kalau dia murtahin itu Ahmad tadi merawat kitab atau merawat budak itu butuh nafkah, butuh biaya, itu kalau bisa juga harus izin hakim, dan yang kedua juga harus membuat
saksi supaya apa? Nanti itu diakui gitu loh. Perlunya saksi itu. Nanti kalau nggak punya saksi, dia nggak diakui, nggak bisa minta ganti rugi. Wa ila lamun ora ta'adzara fala mongko ora kena rajaa. Walai salan ora ana iku lahu nang kedue malik badal uzumi rohni apa baiun wa waqfun. Wa rohnu lan gadekaken li akhir li ala li Allah yuzahima supaya ora desek sapa akhir al murtahina ing wong kang tampa gadhe. Sudah digadekan kepada Ahmad, lah kok digadekan lagi kepada Bakar, itu nggak boleh. Nah, supaya tidak Bakar ini yuzahim mengganggu atau mempengaruhi pada Ahmad. Rohnun wa wat'un lan ora wenang apa wati lil marhunati maring budak wadon kang den gadekaken bila iznihi kelawan tanpa idine murtahin. Wa ilam tahbal senajan ora hamil sapa murhunah hasman krana nutup lil babi maring lawang bi khilafi sa'iri tamatu'ati kelawan bedane sekaliane pira-pira tamatu fatahilu mongko halal apa sa'iru tamatu in amin alamun aman sapa apa alwat uwati watas wijun lan ngrabeaken li amatin marhunatin li naksuhi krana sudone watas wijun lan krana nyudone taswij alqimata ing rega ya mulai watun watas wij ini mempengaruhi harga. La in kana rujuke taswid ya. La in kana ora lamun ana apa atas wiju ngrapiaken iku minhu maring murtahin. Au bizni utawa kelawan idine murtahin. Fala yam tani mongko ora dadi kecegah apa taswid ala rohin. Wa kadang kaya mengkono-kono layam tani Kata juzu ora wenang apa al-i'aratu nyinaken ligo ini mutahin maring liyane wong kang tanpa gadhe bila idin kan tanpa idin in jawazat lamun ngliwati apa muddatuha bangsane ijarah ngliwati al mahila ing wektu ngencengi utang waya jusulan wenang lahu kedue malik apa al intifa'u ngalap manfaat birukub wa suknalan manggon. Jadi mas pemilik motor ya masih boleh menaiki lal bina ora kelawan bangun wal ghursi lan ya nanduri. Naam, laukana lamun ana padene hukum ajalan waqala dawuh Malik ana utahe sesun iku aklau. Bakal nyabut sapa ingsun. Indal ajali ing dalem nalika tumekane tempo falahu mongko iku nang kedhe Malik dalika utahe mengkono-mengkono albina wal ghursi. Jadi nggak boleh membangun tanah yang dijadikan bahan gadai atau menanami tanah yang digadaikan kecuali dia ngomong nanti ketika waktu melunasi saya cabut semuanya saya cabut. Wa yajuzu lan wenang lahu kedue ngendi wong. Wa amma watul murtahin anapun taiwatine wong kang tampa gadhe al jariyata ing budak wadon. Al marhunata kang den gadheaken. Walau bi'idil Malik iku fazinan mongko aran zinan khaisu alima sekirane ngerti sapa murtahin at-tahrima ing den haramakene wati fa alaihi mongko ngetasira murtahin haddu wa yazamul wajib ing ngatasi khasib wa yazamu alaihi wasuila lan ditakoni sapa al-qaditibi an-nasiri indal hukmi nalika ngukumi fi ma dalam perkara i'tadat kang ngadataken ing masop anisa pira-pira wadon min irtihalil hauli saking amrih gadheaken kok amrih saking tampa gadhe
ing perhiasan ma'al idni sartane nganggo fil lubsiha ing dalem nganggon ing dalem nganggo kuli fajaba mengko jawab sapa al qaditib lan domana al murtahinah ma'al lubsi ya ana zalika kok satemene mengkono-mengkono ma'al idni fi lubsiha iku fi hukmi ijaratin ing dalem hukume ijarah fasidatin kang rusak mu'alalan kalih kang den alasan den alasi apa dalika mengkono-mengkono li anna dalika fi hukmi ijarah bi anal mukrido ndimo bi anal mukrido ta kelawan sak temene wadon kang ngutangaken iku latu kridu orang ngutangaken apa mukrido malaha ing bondone mukrido ilali ajril irtihan kerajaba krana arahe tampa gadhe walub silan ngangge faju ila mengko den dadekaken apa dalika mengkono-mengkono tukridu maliha iwadon ing dadi liru fasidan kang rusak fi muqabalatil lubsi ing dalem dadi bandinge nganggo kuli. Kembali dari konsep awal tadi, ada gadainya nggak masalah, tapi sehingga tidak wajib doman ya, tidak landomana al murtahina malupsi, karena itu ijarahnya yang fasidah. Ijarahnya yang fasidah. Nek gadainya tidak ya. Hanya sekedar adat. Ketika perempuan tersebut meminjamkan uang kepada perempuan yang lain, tujuannya itu dia bisa memanfaatkan perhiasannya tersebut yang digadaikan. Karena diizini. Sehingga seperti ijarah, tapi ijarah yang fasidah. Manfaat apa? Ujrohnya apa? Nggak ada. Ujrohnya nggak ada. Dia nggak memberi apa? Upah, nggak memberikan uang sewa perhiasan. Cuma dia memberi pinjaman. Jadi mukobilnya itu fasid. Iwadnya itu iwad yang rusak. Jadi ijarah itu harus ada ujroh, harus ada upah. Lah ini ijarah tapi upahnya berupa apa? Bisa memanfaatkan ijarah upahnya itu memberi hutang dijadikan sebagai upah, padahal memakai itu kan mestinya memanfaatkan barang, harusnya ada ongkosnya sendiri. Yang benar gimana? Ya menghutangi kalau menyewa ya menyewa menghutangi 1 juta kemudian dipakai, itu akad beda lagi. Ijarah harus ada ongkosnya. Walau ikhtalafa wallahu alam bisawab.